kulit duren mau ing ngendi? Keprungu suarane ibune Tian kang lagi goleki kulit duren. Niki Bu, kulite ajeng kula bucal. Wangsulane Tian. Aja le, soale ana sing butuh karo kulit duren kuwi. Mesti wae wangsulan ibune iki gawe gumune Tian. Badhe damel napa, Bu? Kursi jalin sing biasane digawe lenggah bapakmu kae rak akeh tinggine. Nah, salah siji cara kanggo mbrasta tinggi secara alami iku ya nganggo kulit duren iki. Lajeng carane pripun? Gampang. Kulit duren cukup dideleh ngono wae ing kursi. Mengko tinggine bakal ngalih-ngalih dhewe.